Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada siang ini kami akan melanjutkan pembacaan kitab Uquduluddin halaman 5 lafadz hikayatun kana li ba'dis sholihin. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun utawi iki iku ono cerita siji. Hikayatun utawi iki iku ono cerita siji. Kana onu iku libak disolihina kadwe setengah piro-piro wong kang soleh. Iku libak disolihina kadwe setengah piro-piro wong kang soleh. Sopo akhun dulur lanang. Sopo akhun dulur lanang sifate akhun solihun kang soleh sopo akhun. Yazuruhu kang ziarah sopo akhun ing ba'dus solihin. Kang ziarah yazuru kang ziarah sopo akhun solihun ing ba'dus solihin kula sanatin ing dalem saben-saben taun. Kula sanatin ing dalem saben-saben taun marotan ing dalem saambalan. Faja'a muko teko sopo akhun soleh. Faja'a muko teko sopo akhun soleh marotan ing dalem saambalan. Li ziyaratihi krono ziyarah ing ba'dus sholihin. Li ziyaratihi krono ziyarah ing ba'dus sholihin fadakkoh mukondodok sopo akhun soleh. Fadakkoh mukondodok sopo akhun soleh babahu ing lawangi ba'dus sholihin. Babahu ing lawangi ba'dus sholihin. Faqalat muko ngucap sopo zaujatuhu bojo wadoni ba'dus sholihin. Man utawi sopo. Man utawi sopo iku hadza ikilah man dabbal bab. Iku hadza ikilah man dakol bab. Faqala muka ngucap sopo akhun soleh akhu zaujika. Utawi ingsun iku dulur iku akhu zaujika dulure bojo lanang sira. Dulure bojo lanang sira wadon fillahi krana Allah. Fillahi ing dalem Allah. Fillahi ing dalem Allah jaa teka sapa akhun soleh li ziyaratihi. Li ziyaratihi makrana ngindangi ba'dus sholihin. Li ziyarati krana ngindangi ba'dus faqalat muka ngucap sapa zaujatuhu. Faqalat muka ngucap sapa zaujatuhu dhahaba qalat dhahaba yahtatibu la raddahu Allah wa balagat fi sabbihi. Ing lafaz dhahaba lungu sapa ba'dus sholihin yahtatibu hale golek kayu bakar sapa ba'dus sholihin. La raddahu kang ora balekaken kang durung balekaken atau kang durung mulehaken ing ba'dus sholihin sapa Allahu Allah. Sapa Allahu Allah. Wa balagat lan banget-bangetaken sapa zaujatuhu. Lan banget-bangetaken sapa zaujatuhu fi sabbihi ing dalem misuwi ba'dus sholihin. Fi sabbihi ing dalem misuwi ba'dus sholihin fabainama huwa muka ing dalem waktuni utawi akhun soleh. Muka ing dalem waktuni utai akhun soleh iku kadzalika koyok mengku menggunuh halahu madhkur. Iku kadzalika koyok mengku menggunuh halu madhkur wa idzam bi akhihi. Wa idzam bi akhihi lan tumadaan tetemu sapa akhun soleh ing ba'dus sholihin. Tetemu sapa akhun soleh ing ba'dus sholihin. Konda hamala teman-teman gowo opo al asadu macan hizmata hatabin ing sak bongkok kayu bakar ing sang bongkok kayu bakar. Wahuwa utawi al asad. Wahuwa utawi al asad iku mukbilun madhep opo asad bihi kelawan ba'dus sholihin. Summa anzalah mukonuli nurunaken sapa ba'dus sholihin al hataba ing kayu bakar. Nurunaken dhahril asadi saking gegere macan. Dhahril asadi saking gegere macan wa qala lan ngucap sapa ba'dus sholihin lahu maring asad idhab budalo sira barokah muga-muga paring barokah fik sapa Allahu Allah fika ing dalem sira.
Summa adkhala mukonuli nglebokaken sapa ba'dus sholihin akhahu ing dulure ba'dus sholihin ba'da taslimi ing dalem sause uluk salam alaihi ing atase akhun sholeh alaihi ing atase akhun sholeh wa tarhibilan macaaken tarhib lan macaaken marhaban sapa ba'dus sholihin bihi kelawan akhun sholeh fa'at amahu muka awe panganan sapa ba'dus sholih ing sapa ba'dus sholihin ing akhus sholeh summa wada'ahu mukonuli perpisahan sapa ba'dus sholihin ing akhun sholeh wan sorofa lan bubaran sapa akhun sholeh ala ghayatil ujbi hale ing tetep ing ngatasé katoke gumun ala ghayatil ujbi hale tetep ing ngatasé katoke gumun min sabri saking sabari akhun sholeh alaiha ing ngatasé zaujatahu wa andami jawabihi lan ora anani jawabe ba'dus sholihin fi sabbiha ing dalem pemisue zauja summa ja'a mukonuli teko sapa aku koncone atau dulure ba'dus sholihin koncone ba'dus sholihin saudara lillah fil ami ing dalem taun asani kang nomor loro opo al am fadak mukon dodok sapa aku sholih al-baba ing lawang faqalat muka ngucap sapa imra'atun wong wadon man ngucap man hadza man utawi sapa iku hadza ikilah dakol bab kala ngucap sapa ahun sholeh aku zaujika utawi ingsun iku dulure bojo lanang sira wadon utawi ingsun iku dulure bojo lanang ingsun ja'a teka sapa akhun sholeh yazuru hale ziarah sapa akhun sholeh ing ba'dus sholihin qalat ngucap sapa imro'atun marhaban nekani sapa ingsun kelawan kebagusan wa balaghat lan banget-bangetaken sapa imro'ah fisana'i ing dalem ngelem alaihi ing ngatasé ba'dus sholihin alaihi ing ngatasé akhun sholeh wa ala zaujiha lan ing ngatasé bojo lanangi imro'ah wa amarat lan perintah sapa imro'ah ing akhun sholeh binti dharihi kelawan ngenteni ing ba'dus sholihin faja'ah muka teka sapa aku dulure akhun sholeh wal hatabu utawi kayu iku ala dhahrihi ing ngatasé gegere ba'dus sholihin fa adkhalahu muka nglebokaken sapa ba'dus sholihin ing akhun sholeh wa at'amahu lan paring panganan lan awe mangan sapa ba'dus sholihin ing akhun sholeh falamma arada muka semangsani ngarepaken sapa akhun sholeh ngarepaken mufaraqatahu ing misah ba'dus sholihin sa'alahu mukotakon sopo akhun sholeh ing ba'dus sholihin amma saking barang silaima ro'a kang ngerti sopo akhun sholeh mintilkah saking mengkunu zauja awal wahadhi lan ikilah zauja sani wa min hamlil asadilan saking oleh gowo macan hatobau ing kayu bakare ba'dus sholihin faqalah muka ngucap sapa ba'dusun ya akhi he dulur ingsun tuwfiyat wis mati sapa tilka satu wadon kang olo pekertini sapa tilka satu wadon mengkunu wadon kang olo pekertini wa kuntulan ono sapa ingsun iku sabiron sabar sapa ingsun ala sukmiha ing ngatasé olone sarosa fasakhara muka perintah sapa Allah Ta'ala alal asadi ing ngatasé macan li krono ingsun al asada ing macan fasakhara muka perintah sapa Allah Ta'ala perintah limaring ingsun li krono ingsun al asada ing macan li sabri krono sabar ingsun alaiha ing ngatasé sarosa summa tazawwajtu mukonuli rapi sapa ingsun hadhihi sholihata ing ikilah wadon kang soleh wa ana utawi ingsun iku firahatin tetep ing dalam istirahat ma'aha sertani imro'ah sertani hadhihi sholihah
Fangkota muka pedot anis saking ingsun apa al asadu macan. Fatah itu muka hajat sopo ingsun an ahmila ing yen to gawa sopo ingsun al hatoba ing kayu bakar ala dhahri ing ngatasé geger ingsun li ajri rohati krono arai ngaso ingsun ma'ahadi sholihati sertani ikilah wadon kang bagus. Bismillahirrahmanirrahim. Hikayatun kada faqala akhu zawjika fillahi ja'a li ziyarati faqala dhahaba wa yahtatibu li la raddahu Allah wa balagat fi sabbihi fa bainama huwa kadhalik fa idzan bi akhi fa qad hamala al asadu ismata hatabin wa huwa muqbilun ala bihi summa anzal hataba an dhahril asad. Ini ada kisahnya seorang suami yang sabar terhadap tingkah laku istri yang tidak baik. Kalau kemarin mengenai seorang istri yang sabar terhadap tingkah laku suami yang tidak baik. Nah, kisah di sini adalah kisahnya seorang istri yang tidak baik budi pekertinya. Karena limbah di soleh lagi sebagian orang-orang yang soleh itu punya saudara lillahi, saudara karena Allah. Nah, saudara itu setiap tahun mesti ziarah, mesti pergi ke rumahnya ba'dus solihin. Nah, pada suatu hari, pada suatu ketika orang tersebut pergi ke rumahnya dan mengetok pintu, ternyata dari dalam dijawab man hada. Faqalan zaujatu, istrinya teman saya itu bilang man hada. Faqala akhu saya ditanya, siapa yang ingin minta dibukakan pintu? Saya adalah saudara suamimu karena Allah. Saya kesini untuk ziarah, untuk melihat saudara saya. Faqala dhahaba yahtatibu la raddahu Allah wa balagat fi sabbihi. Ini ternyata istrinya tidak punya akhlak, istrinya selalu mencaci maki sang suami. Jadi ketika tahu yang datang adalah teman saudara suaminya, istrinya bilang, orangnya sekarang nggak ada, cari kayu bakar dan Allah belum mengembalikan ke sini. Ini wabalagha fi sabbihi. Istrinya itu parah sekali mencaci maki, meisui sang suami. Fabainama huwa kadza faidan bi akhi. Pada waktu istrinya mencaci maki, meisui sang suami, tiba-tiba suaminya datang. Dan dari belakangnya itu ada seekor harimau yang membawa kayu bakar. Wa huwa muqbilun bi thumma anzala al-hatab. Harimau tadi itu berarti bersama dengan suaminya perempuan tadi, bersama dengan saudaranya orang tadi. Setelah sampai di rumahnya, oleh ba'dus solin, kayu bakarnya diturunkan dari punggungnya harimau. Setelah diambil kayunya, ba'dus solin tadi bilang kepada harimau, pergilah, semoga Allah memberi barokah kepadamu. Setelah harimaunya pergi, saya dipersilakan masuk. Setelah ba'dus solin memberi salam dan membacakan tarhib, fa'at mau, kemudian saya diberi jamuan. Pada waktu saya dalam keadaan kok heran, kok bisa seperti itu seorang suami. Jadi heran terhadap akun soleh itu, heran terhadap temannya yang sangat sabar menghadapi seorang istri yang tidak punya akhlak. Ini. Kemudian kok bisa ada seperti ini? Sumaja'ahun salat. Kemudian setelah dapat 1 tahun lagi, pada tahun kedua datang lagi, minta dibukakan pintu, uluk salam, ternyata dari dalam ada seorang perempuan. Siapa di depan rumah, siapa yang minta dibukakan pintu? Jawabnya, saya adalah saudara suamimu.
saya kesini untuk ziarah pada suamimu. Nah ternyata yang sekarang beda. Kalau yang sekarang ini justru ini membaca marhaban, alhamdulillah kamu datang dengan rasa senang dan memuji kepada suaminya yang sangat-sangat. Jadi di dalam, kalau tadinya yang tahun depan dulunya itu istrinya mencaci maki, misui sang suami dengan sedemikian rupa. Yang sekarang beda, bukan misui, ngelem, memuji istri suaminya dengan sangat. Dan akhirnya istri tadi menyuruh tunggu dulu, tunggu suami saya datang, sebentar lagi datang. Lah niki istri kalau baik. Kemudian setelah ditunggu-tunggu, orang yang ditunggu datang sambil membawa kayu bakar ada di punggungnya. Jadi kayu bakarnya itu dipangkul sendiri di bawah. Kalau yang tahun dulunya, tahun dulunya itu kayu bakarnya yang membawa harimau, sekarang dibawa sendiri. Setelah diberi makan, dimasukkan suruh makan, ketika mau pulang bertanya. Jadi temannya itu bertanya apa yang terjadi. Dan akhirnya bertanya tentang masalah harimau, kenapa nih masalah, semua pun ditanya. Hanya kata saudaranya Badus saya itu gimana? Ini istri saya yang akhlaknya tidak baik itu sudah meninggal dunia, tapi saya sabar. Sekalipun saya itu dipisui setiap hari, dicaci maki, tapi saya sabar terhadap istri saya. Dan masalah harimau itu, ya Allah, harimau itu selalu datang membawakan kayu bakar saya. Setelah istri saya itu meninggal, saya nikah lagi, ternyata istri saya yang sekarang, istri saya itu orang yang soleh, perempuan yang sangat baik, berakhlakul karim. Jadi saya istirahat sudah. Dan karena saya sudah hidupnya enak, istri yang cerewet sudah nggak ada, sudah meninggal dunia, akhirnya harimau yang biasanya menolong saya itu ya sudah nggak ada lagi sudah. Kenapa? Nah, karena tidak ada harimau yang menolong saya, makanya saya itu bawa sendiri kayu bakar. Kayu bakar saya sendiri ya, karena saya bersama istri itu sangat tenang. Lain dengan yang istri pertama, setiap hari dimarahi, marah-marah, ngomel terus balas. Nah yang sekarang kedua, orangnya ramah tamah, baik, akhlaknya juga sangat baik. Jadi kalau kita sebagai seorang istri, jangan sekali-kali mencaci maki suami, jangan sekali-kali menghina suami, bagaimanapun keadaan suami kita. Ini nanti karena sekarang dulunya senang pada suaminya, karena sudah jatuh bangkrut, akhirnya nggak mau minta dicerai. Ya nggak boleh seperti itu, dosa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kisahnya seorang suami yang sabar dengan akhlaknya istri yang tidak baik. Istri cuma ngerasani sembarang perkara tidak baik dilakukan. Ya jujur. Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun utawi iki iku ono faedah siji. Faidatun utawi iki iku ono faedah siji. Ya juzu wenang li zauji kate bojo lanang opo ayadriba yen to mukul sapa zat zaujatau ing bojo wadone zaut. Mukena boleh memukul ala tarki zinati ing atase tinggal maca, tinggal pepaes. Wa huwa hale utawi zaut iku yuridu ngarepaken sapa zat ing zauja. Ngarepaken sapa zat ing zauja watar kil ijabat lan ninggal nyembadani. Lan watar kal
ijabata lan ninggal nyembadani ilal firasi maring ngancani turu. Ilal firasi maring ngancani turu. Wa ayyadribahu lan yen mukul sapa zat ing zauja alal khuruji ing ngatasé metu minal manzili saking omah biwaili idni kelawan tanpa idini kelawan tanpa idini zaud wa ala darbi lan ing ngatasé oleh mukul zaud al walada ing anak al-walada ing anak alladzi la yaqilu kang durung duweni akal sapa walad inda buka ing dalem nalika nangise walad indalem nalika nangise walad au ala syatmi ajnabiyin utawa ing ngatasé oleh misui lari liya wong liya to lari liya ala wa'al au ala syatmi ajnabiyin utawa ing ngatasé oleh misui lanang liya wa ala tamzikin lan ing ngatasé nyuwek siyabaz zauji ing siyabaz zauji wa ala tamziki siyabiz zauji lan ing ngatasé nyuwek dodote bojo lanang lan ing ngatasé nyuwek bojo wa ala tamziki siyabiz zauji lan ing ngatasé nyuwek dodote bojo lanang wa akhdhi lihiyati lan oleh ngarepaken jenggote zaud lan ingat wa akhdhi lihiyati lan ing ngatasé oleh ngalap jenggote zaud wa qauliha lan oleh ngucap zaujah lahu malih ya himar ya balidhe wong kang misui wa in satama senajan misui sapa zat ing zauja qabla dzalika ing dalem sadurunge mengkono wa qala lahu ya himar wa ala kasfi wajalan ing ngatasé oleh buka wajai zaujah liwairi mahramin maring liyani mahram au takallumiha utawa oleh guneman zaud ma ajnabiyin zaujah ya niki au takallam utawa oleh guneman zaujah ma ajnabiyin sertane lanang liya au takallimuha lan oleh guneman sapa zaujah ma'a ajnabiyin sertane lanang liya au takal lumiha utawa oleh guneman zaujah utawa oleh guneman zaujah ma'a zauji sertane bojo lanang liyastami'ah terapun krungu sapa al ajnabiyu lanang liya sapa al ajnabiyu lanang liya niki kan bismillahirrahmanirrahim sapa al ajnabiyu sautaha ing swarane zaujah au i'taya oleh menahi zaujah mimbati saking omai zaud ma ing barang silai malam tazi kang ora kelaku apa al adatu kebiasaan bi'iqaihi kelawan menehaken ing ma wa alam tinai lan ing ngatasé kacegah atau nyegah zaujah
utawa ma ajnabiyin sertane wong liya au takallum utawa kunemani zauja ma zauji sertane bojo lanang liyas matrapun ngrungokaken ngrungu sapa al ajnabiyu wa sapa al ajnabiyu liyas matrapun krungu sapa al ajnabiyu lanang liya sauta ing swarane zauja au i'taya utawa oleh maringi zauja mimbati saking omahe zauj tasbih. Ini kisahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Yajuzu li zauji ayyadriba zaujatahu ala tarkiz zina wa huwa yuriduha wa tarakal ijaba ilal firasi wa ayyadriba ala al-khuruj minal manzili bi ghairi idnihi ala darbiha. Bagi seorang suami boleh memukul sang istri tapi tidak boleh wajahnya, tidak boleh menampar. Seorang suami ketika istrinya itu punya kesalahan, suami boleh memukul tapi tidak boleh menampar, tidak boleh memukul wajahnya. Kapan boleh memukul? Niki istri diajak hubungan suami istri tidak mau, dipaksa mau gimana? Boleh dipukul, tapi jangan sampai memukul wajahnya, tidak boleh. Wa ayyadriba ala khuruji minal manzil, dan juga ketika sang istri keluar rumah tanpa izin. Bi ghairi idzni, keluar rumah tanpa izin. Gimana suami boleh memukul? Boleh wa ala darbiha al walada alladzi la yaqbil. Ya juzu li zawji ay yadriba zaujatahu ala tarki zina wa huwa yuriduha wa tarkal ijaba fi ilal firas. Jadi bagi seorang suami boleh memukul istrinya kapan? Ketika istri diajak hubungan tidak mau, dan juga ketika istri keluar rumah tanpa izin suami. Gimana boleh dipukul, nggak apa-apa. Tapi ingat, jangan sampai memukul wajah. Memukul wajah bagi seorang suami hukumnya tidak boleh. Ini saya ulangi lagi. Jadi suami boleh memukul tapi tidak boleh memukul wajah. Dan ketika sang istri keluar rumah tanpa izin, istrinya keluar tanpa izin, gimana? Boleh dipukul. Tapi ya nanti memukulnya itu tidak boleh kasar-kasar, khawatir menyebabkan perkara yang tidak diinginkan. Tidak boleh memukul sampai patah tulang, nggak boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Dari kami cukup sekian. Apabila ada kurang lebihnya, kami mohon maaf. Dari kami akhir kali, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tak